Hanggung hamastuti kamardikan ingkang kaparingaken dumateng Gusti ingkang ngakarya jagat mapan wonten ing laladan pelalar timbang sari lebak barang Pekalongan. Jumbuing swasana wonten ing adicara pawiwahan winastan widi widana siraman. Muga peparinging Gusti kang karya loka Allah Subhanahu wa taala. Amung maminta nugrahaning Gusti ing sekawit muhu darmaning agesang panjenenganipun Bapa Cipta Waluya slamet. Nepeti dak netepi darmaning asepah kala kramakaken putra putrinipun ingkang asesilih Nimas Ayu Sri Endang Pujiastuti ingkang insyaallah badhe kawengku putra kakungipun piranipun Bapa Rusdiana Ibu Dumyati asesilih Nimas Bagus Kuat Sutresna. Wonten ing adat widi widana siraman amurakani lampahing swasana tindak ira panjenenganipun Bapa Cipta Waluya slamet dalasan Ibu Casmi mapan siniwaka ingkang sampun kasamaptaken wonten ing bale pawiwahan. Nuwun sagung para pilenggah sapunipun samapta panjenenganipun Bapa Waluya miwah Ibu Kasmi hangrantu tumapak ing tirta prawita sari ingkang mendhet saking tok pitu wonten saklebeting laladan pelalar mriki dene ingkang angka setunggal tuk grinjing kang kaasta panjenenganipun Bapa Sahudi dumateng Ibu Jara Sumbaga panjenenganipun Ibu Kartimah. Katoron kaparingaken panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga katur panjenenganipun Bapa Cipta dalasan Ibu kaparingaken kasuntak saklebeting kendhaga inten ing pangajap menapa ta Tirta Sapta utawi banyu tuk pitu tumitah marcapada hanyong nyuwun pitulunganing Gusti ingkang ngakarya jagat murih nir ing sambikala pikantuk pangayoman ingkang angka kalih tuk suwukan ingkang kasta panjenenganipun Ibu Kasmi katoran dumateng panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga
mangajab jroning batos. Hanamung daya-daya panuwun dumateng para leluhuring wontening Plalar mriki. Inggih angka 3 inggih menika saking Tuk Plalar ingkang kaasta dening panjenenganing Ibu Tarni. Sedaya ingkang asta tirta kala wau menika pepundhen ponanganten kekalih inggih punika Nimas Ayu Sri Endang miwah Nak Bagus Kuat Sutresna. Dene ingkang angka sekawan inggih punika Tuk Benda ingkang kaasta panjenenganipun Bapa Siswaya. Ing sakmangke katuran dumateng Ibu Juru Sumbaga katuraken panjenenganipun Bapa Cipta Waluya Slamet dalasan ingkang garwa kalebetaken saklebeting kendi dene ingkang angka gangsal menika saking Tuk Wulung ingkang kaasta panjenenganipun Bapa Cahyana. Saking Juru Sumbaga katuraken panjenenganipun Bapa Cipta dalasan Ibu duka ingkang angka 6 nggih menika saking Tuk Jamban ingkang kaasta panjenenganipun Bapa Rasnaim. Katuraken Ibu Juru Sumbaga ing sakmangke katuraken dhateng Bapa Cipta Waluya Slamet. Dene ingkang pungkasan menika saking Tuk Dapa ingkang kaasta panjenenganipun Mbah Poniti. Monggo Simbah. Sasampunipun taret teh mapan saklembeting kendaga swasana Bapa Cipta angasta sekar dipun ublek cara pelalare dipun kubek nggih Pak nggih mawi petangan ambal kaping 7 Bapa Cipta miwah kapetang awit sedaya kala wau nyuwun pitulunganing dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Sasampunipun kaublak petung dalanan
kapundhut langkung rumiyin awit mangke kagem siraman calon ponanganten kakung kaaturaken Bapa Cipta miwah Ibu dumateng panjenenganipun Bapa Rusdiana miwah Ibu kepareng tindak awet arsa hanampi ponang tirta saking calon besan Nuwun sagung para plenggah ingkang dahat kinabekten kepareng Bapa Cipta Waluya slamet dalasan Ibu Cas Simi pinarak purna kalenggahaken lenggahipun Bapa Cipta dalasan Ibu angrantu sawanipun ingkang putra Nimas Ayu Srindang Pujanti sowan ngabyantara dumateng ingkang Bapa dalasan ingkang Ibu jumangkah tindak ira ponanganten calon ponanganten putri arsa nyuwun dipangestu miwah atur sugeng konjuk dumateng Bapa Cipta dalasan Ibu Casi miyosipun calon pinanganten putri binayang kari tindake minggah wonten ing dale pawiyahan nuwun sewu Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kepareng putra Antikapun Putri Srendang Pujistari sowan ngabyantara Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Iya, Nduk. Apa kang dadi kekarepanmu, Nduk? Anakku Cahayu. Nuwun inggih kepareng munjuk selatur Kanjeng Ibu. Sagung para plenggah para rawuh ingkang kinabekten adicara sungkem miwah nyuwun idi pangestu konjuk nuwun sagung para plenggah kinen midhangetaken sawanipun calon ponanganten putri ingkang arsa nyuwun idi pangestu dumateng Sudarma kekalih wekdal sasana dalem kula aturaken ayo Nduk matur marang ibumu iki wis dadi kodrating alam ora kena ndak sesulihi ya Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lan Ibu ingkang kula hormati, dinten menika kula badhe nindakaken upacara siraman resik lahir batin jalaran benjang enjang
kula badhe dipun dhaupaken kaliyan Mas Kuat Sutrisno. Pangabekti saha sembah sungkem kula mugi katur dhateng Bapak lan Ibu. Tansah nyuwun pangestu panjenengan mugi-mugi anggen kula gesang bebrayan tansah pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kairing atur agunging panuwun awit sih katresnan saha sedaya sanguning gesang ingkang sakalangkung piguna tumrap lumajening gesang kula. Mesti kemawon kathah dosa kelepatan kula langkung-langkung kula ingkang asring damel kuciwa saha ribet pangalipun Bapak lan Ibu. Mugi Bapak lan Ibu kersa paring pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk dawuh pangandikanipun Ibu Casimi. Pedal kalau toraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku ingkang bekti, dek tresnani dumeting tresnamu, dumaling tangismu, nalika sliramu lahir kaya isih keperungu, seolah slagamu wiwit cilik kang gawe senenging ati, wicaramu kang sregep gawe bungah kawuyahan lati biting pengrahita kang kabak ing tata krama saktibak banget gawe bombonging ati. Semono gedene kanugrah kang diparingake dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak lan Ibu amung sederma nampa amanah momong kanthi lila legawa lahir terus ting batin tanpa gerbe pemrih apa-apa, kejaba mung kepingin nyawang uripmu bahagya mulya nidya ayem tentrem ing tembe guyub rukun anggonmu omah-omah langgeng lestari adoh sakaro beda cinaket ingker keraharjan pangestune Bapak lan Ibu tansah lumitu anut selakumu. Muga Allah Subhanahu wa taala peparing ridho lan anjangkung sakabehing sedayamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna anggenipun atur idi pangestu dumateng Ibu trenyuh jroning penggalih panjenenganipun Ibu Caspidalasan Bapa Cipta Aluyawit nampi sungkemipun Diah Ayu Sindang Lestari
Pujiati paripurna nyuwuni dipangestu kepareng jengkar saking palenggahan mapan wonten sak caketing kendhong Mas tindakipun Dyah Ayu Endang Sri Endang Pujiati kaping garwa panjenenganipun Bapa Cipta Waluya miwah Ibu Casi mapan wonten madyaning palenggahan arsa nindakaken siraman panjenenganipun Bapa Cipta Waluya slamet dumateng Bapa Cipta mapan ingkang sampun angasta wonten ing Bakar Kencana inggih punika Ibu Juru Sumbaga ingkang hamurwani siraman kanthi maos bismillahirrahmanirrahim mendhet toya tok pitu nyuwun pitulunganipun dumateng Endang Dambyang merkayangan ingkang mbaureksa wonten ing laladan Pelawan. Muga kaesti panjurung pandonga murih Endang Sri Endang Pujiastuti. Wangsul sucinipun kados dene putra ingkang nembe lek ing ponang jabang bayi. Suci tegesipun pening jroning penggalih awit badhe hanetepi darmane ngasepah mengkoni garwa. Mugi-mugi dipun tepihaken sambikala dipun tepihaken saking rubida. Ilang sebel puyenge kanthi jatuh kramane. Nenipun Bapa Cipta miyos bun-bunanipun Kang Putra miwah widangan kanan tuwin kering ngantos dumugi dumawah wonten ing Dlamaan utawi Samparang. Inggih kraosipun menika adhem. Adhem menika anang semaken jroning penggalih mugi anak Sri Endang Pujiati ing mangkarsa hamenebaken raos
gilir gumanti ingkang ibu panjenenganipun ibu Casini semanten ugi ndawahaken tirta saking bun-bun dumawah midangan kanan tuwin keri awit ingkang saged hangucali syukur tahan namung Sudarma kekalih awit pinuwunipun ingkang ibu dalasan ingkang bapa mboten wonten tiyang asepah muji ingkang awon mestinipun muji ingkang sae muga ing mangke sasanipun suci badanipun anggenipun purna panjenenganipun Ibu Tasumi gilir gumantos panjenenganipun Mbah Sahudi konjuk dumateng Mbah Sahudi paring tirta wening hasiram jamas keng wayah kanthi maos bismillahirrahmanirrahim nduk putuku kowe tak siram banyu bening muga-muga ilang sebel puyenge ilang bajang sawane dadi gedhe katresnanu ya putuku nuwun inggih Kanjeng Eyang saking bun-bunan dumawah midangan kanan kering Mbah midangan menika pundak kiwa teken Mbah nggih midangan menika pundak nah pundak kiwa mandhap dumawah delamakan muga-muga sedaya kalih saking Rubida kalih saking Sambikala ya nduk nuwun inggih Kanjeng Eyang namung doa donga saka pangestu paduka Kanjeng Eyang iya ya nduk tungkap ingkang mongko kalih panjenenganipun Mbah Tarni agunging pangajap idi miwado arestunipun para pepunden ingkang hang ngluwari Singkerta midangan kanan riyin Mbah nggih midangan pundak tengen riyin Mbah tengen riyin tengen Mbah nah mriku mandhap waduh jan anyese ora karuan ya nduk aja kuwatir anyese mung sak delo nanging besok ngrasakake kepenake nganti tekan kaken-kaken inen-inen lan nganti tekan puputing yuswa nggih Pak Bu nggih amin siki anyese ora ana ngejam nggih nggih purna panjenenganipun Ibu Tarni katarasaken panjenenganipun Mbah Kasmi katuran panjenenganipun Mbah Kasmi
Nggih, nyun pangapunten. Kula namung maos mawon. Nggih, ingkang leres menika Mbah Tarni nggih, kala wau Mbah Tasni. Nggih. Pangapunten nggih. Sedaya-sedaya sami mawon saka Ibu. Nggih, nyun pangapunten nggih. Nggih. Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Mbah Kasmi. Mbah Tarni nggih. Mbah Tarni ngasta tirta dumateng kang wayah murih kalising. Aduh bida kali saking Sambikala. Ambal kaping 3 siram jamasipun. Katuran penyanyiipun Bapa Siswaya. Midangan kanan utawi pundak kanan dumugi delamaan saking mustaka dumawah midangan keri tumapak ing asta ngantos dumuing delamaan. Ambal kaping 3 menapa werdinipun ambal kaping 3 awit Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam remen dateng angka 3. Paripurna. Dungkap ingkang pungkasan nggih menika penyanyiipun Bocah Yono. Kasta saking mustaka dumawah wonten midangan kanan dumawah asta miwah delamaan. Ambal kaping 3 katindakan bilhanipun Bapa Cahya Siswaya. Paripurna. Paripurna kene siram jamas. Ingkang hamungkasi siramipun ponanganten putri Duh Gusti ingkang akarya jagat. Muga paring hangesti dumateng Sri Endang Pujastuti. Lerebing penggalih ingkang sampun binucal dening para pepundhen ing pangajap rahayu rahayu ngantos benjang akhiring jaman. Amin amin ya rabbal alamin.
Nyun pangapunten amargi adat widi widana siraman wonten ing Plalar Kepara mboten namung wonten ing Plalar nembe Kapurwaka ing sak mangke sedaya kawalu namung mujudaken pinuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murih calon pinanganten kekalih menika nir ing sambikala suci lahir tumusing batos. Amin Allahumma. Purna siramanipun satemah sampun kathah niku sampun anyes sanget. Nggih. Katuran bapa cipta dawasan ibu. Arsa maras putra penganten putri menika mliginipun wiwit bayi ngantos dumugi sak manten menika ingkang mapungi make nggih ingkang nyukur bapak menika dipun cukur ingkang pungkasan mila pangkas menika cukur utawi potong rikma. Monggo kapotong kanthi maos bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Mugi-mugi potong rikma ingkang pungkasan mangke dipun kubur sak lebeting Bantala. Sasawanipun katigas rikmanipun kapurih ndulang ingkang pungkasan. Kenging menapa dipun dulang ingkang pungkasan benjang ben menawi sampun jejodohan menika ora sampun dulang piyambak nggih. Nggih sampun piyambak. Lah menika ingkang pungkasan nika Pak Cipta Mbak Casimi nggih. Dipun dulang ingkang pungkasan. Namung werdinipun gesang wonten ing sesrawungan sing wingi-wingine Pak Cipta karo make dulang mene jajan aweh duit mene jajan ngenjang pun boten. Lah menika ingkang pungkasan. Menika ingkang pungkasan dipun dulang. Boten ketang sekedhik-sekedhik kaping 3. Ayo Nduk, dira sapoko Nduk. Wong wis gedhe. Biyen cilik tak mamahi Nduk, kowe cara inyong biyen. Sasampunipun dulang pungkasan dipun paring unjukan ugi ingkang pungkasan. Sing pungkase yen Nduk nuwun inggih maturaken ing panuwun Ibu. Sesuk ngemben ibumu wis ora ndulang wis ora mimiki ya Nduk. Nuwun inggih. Nyawana idi pangestu paduka Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Sasampunipun dipun dulang dipun unjuki menika dipun bapa. Bapa nggih mecah kendi
Kanthi maos bismillahirrahmanirrahim bapa cipta waluya slamet amecah kendi dipun dawahaken wonten ing Bantala ngadeg di kanthi maos bismillahirrahmanirrahim Di tirta mijil saking kendi purna ngenera wudu kang putra wujud sampun suci ingkang sejati awit benjanging tembe badhe mbeteni dhateng kakungipun nak bagus kuat sutresna menika wudu ingkang pungkasan nalika tasih alih dipun wudoni benjang ben sampun saged wudu piyambak sasamunipun kendi isinipun tirta suci utawi tirta prawitasari sampun kagem wudu panenging putra satemah dipun banting wujuding kendi mujudaken nak ayu Sri Endang puji badhe ical gadisipun utawi cal prawanipun ora mecah-mecah kendi mecah memolo macah pangangkah ilang sebel puyenge singgah-singgah kala singgah sira suminggah duka kala sumingkir sing asuku sing asirah sing asikir sing buntut sira padha gao sekolah dan lalar sing tengah betara guru waluya slamet ati alhamdulillahirabbil alamin tepuk tangan sedaya mawon dumateng jurulas kita monggo dipun kekesi purna kinira amecah kendi karso binapa ingkang pungkasan ayo nduk tak bopong nduk iki bopong sing pungkasan alhamdulillahirabbil alamin